Iya, lah sama kayak mamaku. Orang gila. Orang gila. Sembar. Orang gila. Awas ya, Nek, Orang ketemu gila. Orang gila. Apa lagi, Heo? Cepluk. Biarin kabeh pisane ngene iki. Aku nuduhan gila. Orang gila. Aku nuduhan gila. Aku nuduh. Anu sedeng ra ya ngene nggo cepat. Kira-kira iki Alah, Mbak. Mbak ngapa tuh Mbak arep ganteng kok, Mbak? gantung-gantung. Iki nggo gawe pupat. Iki yo ngapa to rupamu kaya ngene iki ya Allah. Ih, sapa sing gawe kaya ngene iki? Aku dinakali karo Leno, Mbak. Lah kok dinakali iki kepiye kowe ya ampun kita rupayu kok dadi kaya ngene iki ta alah nduk kowe iki jan. Wis dikapake karo mlenuk. Aku diajar karo Leno, Mbak. Lah kowe iki ngopo? Ndek salah apa karo Aku mlenuk? ora ndek salah Leno, sing ndek salah karo aku, Mbak. Tenane. Oh. Ya ora mungkin nek kowe ora ndek salah kok kowe kaya ngene iki. Iki tenane lho. Nek kok ngono wis ayo marani mlenuk. Jan kurang ajar tenan kan mlenuk kan. Ya. Ora asin ya? Ora asin. Ini di warung. Berapa? Bayar utangnya. Utang apa ya? Lali, anakmu ndek utang sing jamin kowe. Kapan Pak? Sak kula ki ora Wis duwe suwe iki jatahe lunasan kok. Jatahe angsuran iki wis jatuh tempo iki kowe sing jago jaminan jenengan kok. tanggal pinten Pak? Lah saiki yo tanggal 6 to yo. Kerian, durung kerian kok. Jan Ini Mas. pon iki. Sampan niku ngene iki. Irembo, ana perkara apa? Irembo. Ora Nggih, niki kan larene kan sing utang kalih mirip bange kula. aku ki ora ngerti Mas urusan iki ora ngerti aku. Nah, dia nak bapakne Mbak Plenuk kok. Heeh. Nah, niku yang dijamin niku jenengan, ada jaminan. Iya. Nah, sing nyaur jenengan. Sambil itu. Aduh, maafan mobil ngene ngumpet nagih angel. Aku ki mah gelas tok kok. Nganu ya Mas. Aku nganu ya. Semoyo ya Mas. Aku kok ora ngerti nek urusan iki nek Plenuk ki utang karo sampean iki aku ora ngerti. Pripun utang iki akeh. Utange akeh ke wong biyen gak nganu aku ora melu tanda tangan kok. Ayo sing tanda tangan Plenuk umpamane nganu ki tanda tanganku diplasokke karo Plenuk. Tapi kan tenggene kan enten namanya jenengan. Ayo Mat ngeten. Ya paling ning jilek KTP ku. Ning aku ora ngerti Mas. Mau ngerti. Kudu bayar sakniki. Wah, yo ora ngono kuwi Mas aku. Mboten saged pokoke niku, Pak. Dudu. Ah, sira mboten udut. Boten. Ora mbekmu ora ngutut to Pak. Utuhe utange disaur. Aku ki lho. Nah ora kula apa sing ngene nggo TV ora gawa ora apa-apa. Kok aku TV urung sae. Lah piye nek piye kurang. Nah, gawe sang iki wae. Gawe sang iki wae. Ora apa nek. Iki. Ora apa ono iki sing kira-kira iso nggo nutup utange iki apa ndek apa. Ya apa ra ono Mas. Sabar Mas. Ora sabar wis aku coba ora iso sabar iki.
Wis klambine wae kowe. Iki klambine ki piye? Alah, wis ras. Kepiye? Sapa onone wae. Sabar Mas, Mas. Alah, Aku tuh ora nganggo rangkepan. alah lu wae. Nganggo rangkepan. Iki piye? Bapak, Ya, napa? mau lho srinemu anakku mau lho duwe-duwe Nang ngendi? Wong sapa? Ibuku kan ibuku pacangan. Nang ngendi selek anu? Alah iki utange piye? Ya, wah ora urusan. Urusan piye? Ya, Mbak, sekarang nambungan gumlem to. Anakku rayu tinimbang kowe ngerti ra? Kaya ngono kuwi. Lah iya anakku ayu. Kowe iki ngene iki ayu kok. Delok kowe ngene iki ayu. Ya ayu kok nek dandan yo tak maksimalkan kok. Ajake po. Ke bapakne wae kok. Munggah. Lapor ke bapakne, lapor ke bapakne. Bapakmu iki jan kurang ajar tenan. Nek bapakmu iki tetep belani aku kok. Wong ayu nek koyo Iki ngarep. Iya, ana ngendi? Utange kan apa ngomong to Mas? Sesuk aku nek kepayon nyanyi meneh tak saur. Wong tukang bang kok ora sabar. jatahe. Ayo apa sakane nek ora Iki dicolke dhisik. Kanggo jaminan. Ikan tak nek kepayon meneh tak saur. No, kok malah aku sing Gak bang kok ora sabar wong aku sing utange sabar kok. Lah aku ya diayak karo kantor kok ya. Sing aku sapa? Anakku sing ayu dhewe iki kok ngene iki. Karepe kepiye iki? Ha? Karepe kepiye? Ha? Nyare piye? Jawab yo kowe kok yo. Bapak kowe kok. Nek yo kan bapak makane duwe anak iki diajar. Anakku sing ayu dhewe kok ngene iki. Aku ki ora trimo. Aku ora trimo. Ayo apa? Ayo. Engko tak mbok wasiti. Kok ta? Selamat ya. Wis jan bisa gawe wong jos tenan lho. Kowe tak opahi duit kok entos. Aku seneng.
Ayo kowe ya. Oke. Terus. Wah, jane. Wewe bubar, wewe. Wewe bubar. Karepku iki Anakku saiki jenengan kowe sing takut. aku sing diplekok piye? Jaluk sarunge, Mbak. Acak-acake. Bali karepmu rak bali. Ya tapi kok malah jadi aku sih. Iyalah. Nasib. Sing utang plenu, sing kertas aku nek kok ngene iki, Pak. Tapi jero aku kan mulai ngene iki. Tenan ya wedhus. Bunuh diri ya ora no nasib wong bagus kaya ngene alime kaya ngene kaya ditutup begal ya Allah paringono tanggamu ayu-ayu sing emok-emok sing temlet bulat weh Mas Joko wis kok ngendi kene linggo kene aku butuh ngobrol karo kowe. Kene. Lho, aku ki difitnah, dituduh dadi begal to. Fitnah kowe iki sapa? Tak paranane. Apa? Cahayu ayu merupak kemat barang. Aku arep marani nganti piye yo? Nganti ra tega, ndak aku diajar meneh nganti. Kesempatan bisa dadi begal tenan. Sik begal aku, sik kena rak tali. Sing sabar wae. Kowe anggap ae ujian saka Allah. Aku tak ngon kancaku sik ya. Nah, piye to? Kene cerita urung rampung, urung ana penyelesaian malah tinggal minggat. Karemu piye malahan ki? Sadar